Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba. Jawu wonten sanipun timbah kaum rais ingkang satu hormatan saged pun Pak RT daya para tokoh masyarakat ingkang hormatan Sumrambah wonten ngersanipun saking para lenggah adik-adik kula, mas-mas kula ingkang kula tresnani. Saderengipun mboten kesupen semoga kula dherekaken tansah munjahaken puji syukur alhamdulillah punjuk wonten sedal Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pacehna wonten ing kalenggahan siang menika tansah paring kathah karahmatan dhateng kula panjenengan sami seputra wayah saking almarhumah Simbah Senuk Warnareja ingkang pun pandegane pun Bapak Dukuh Bapak Wabiyo Hadi Suratno. Salawat salam mugi tansah punjuk wonten sadalem jenengan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam garwa putra sahabatipun. Mugi-mugi kula panjenengan sami ingkang estu tansah ngupaya usaha ndereki wonten kewajiban mawah sunahipun tansah pikantuk syafaat wonten yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Sagung lenggah ing satu kinamatan ing bekten salajengipun kepareng kula nderek ngebel kamardikan santawis mambeng panjenengan nembe ucawawan pangandikan saumpaminipun estu netepin dados dawuhipun Pak Dukuh sedaya putra wayah saking Simbah Senuk Warnareja almarhumah ingkang sepisan sedaya keluarga ngambali ngaturaken kasugengan awit saking rawuh panjenengan sedaya ingkang bilih anggenipun nampi lan ugi nanggapi rawuh panjenengan sedaya kirang sepeket kirang tangkep ing ngasta wan malih anggenipun cacapan panenggan prasaja mekaten mugi panjenengan kersa paring lumsipun samudra pangaksami. Monggo kalihipun ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa pepindhan panjenengan Jawa sampun ngentengaken sarira miji wedal kagem minangkanipun dados atur panuwunipun sedaya keluarga. Ajehna sampun tedhak lenggah wonten ing griya mriki mugi-mugi rawuh panjenengan sami samangke pikantuk amal soleh pikantuk ganjaran ingkang sakmurwatipun. Amin. Ing salajengipun wasing gati bilih wonten ing medal siang menika panjenengan daya pun dawuhaken estunipun sedaya putra wayah saking almarhumah Simbah Senuk Warnareja menika gadhahi hajat inggih menika ngentun doa dhateng Simbah Senuk Warnareja almarhumah sampun tumapak wonten kawandasa dintenipun. Ingkang menika panjenengan sedaya kasuwun rawuh menika ingkang sepisan nggih suwuni doa restu angka kalihipun derek nempel baus suku lan kipanjenengan donga samangke kasuwun makmum ngersanipun Mbah Kaum nggih menika derek pamausan surah Yasin lan ugi kalimah thayyibah ingkang supangatipun sepisan kagem ngentun roh arwahipun Simbah Senuk Warnareja almarhumah ingkang sampun kapundhut sowan wonten sedaya Allah Subhanahu nalika kawandasa dinten kepengker mugi-mugi sowanipun tansah dipun apunten dosa miwah kalepatanipun pun tampi amal saenipun pun padang kuburipun jembar makamipun paringi papan ingkang mulya dene wonten donyanipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Masan proyek kawit mas Taibah pun awiti prodhaken
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi sayyidillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Qawlu ala aktsarihim fahum la yu'minun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafasati bil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Min umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ghfirlaha warhamha wa nghafiha wa'funha wa akrimlaha wa azimaqlaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la tahrimna ajraha wa la taftinna ba'daha wa ghfir lana wa laha wa li ihwanina ladina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghilla lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Terus 6. Alim-alim ada kelas gue. Tua aku. Ada aku nangan kok. Andri hitung. Gue sih tak lagi. Andri hitung. Gue tengok 5 tengok.
Keranjangnya ini gue mendok pitik mau kan tahu ini wah rasi. Kok sing ngurung iki dadine ora nelang. ngene langgeng karo ngene musiman itu. Ora ono wong. Pak Gumun wis ketot iki, ketot iki. Mbak Suro itu gimana ya Pak Imun? Nah itu nih. Atur ngucap panjenengan daya lajeng atur saking ngersanipun Pak Teguh lan sedaya putra wayah saking almarhumah Simbah Warnoarjo almarhumah nggih wonten wedal siang menika ngadani tasakuran utawi sarana slametan ingkang supangatipun sepisan kagem ngatami anggenipun kula panjenengan sami nindakaken pamaosan surah Yasin lan ugi tahlil. Angka kalihipun nggih menika kagem sedekahan. Istingarah mugi-mugi sedekahan menika ganjaranipun kagem ngenten arwahipun Simbah Genuk Warnoarjo almarhumah. Apa Lik? Ya, iki diwarisi. Kon sapa? Hah? Ini Pak Dukuh. Ora dikon kok aku ora men. Patang pule Mbah Warto. Ha iya. Ya, karo limusiran ya. Ya nyuwun ya Mas. Ya. Wis terke nek balani. Heh? Nyopain ya. Iki mulai tahlilan. Dibuka. Alhamdulillah habis selesai genduren tempatnya Pak Dukuh. Jadi wingi ceritanya arep lunga diparani Pak Dukuh, jare kon ngancani Mbah Kaum. Aduh, padahal ra iso ngaji. Ya alhamdulillah sak isa-isane maca Yasin karo tahlil. Sudah selesai. Saatnya istirahat dulu. Iya, sama kari. Nah, ini buah. Di unboxing jenenge genduren mentah, sarimi, endok, sego gurih, teh, beras. Alhamdulillah.